Di sosialita Surabaya, cek. Hei, aku ape Insta story, siap-siap yo. Sik talah re model ku iki lho elek, sik. Golek angle, sik. Tiba-tiba penjual di Atom cek. Cek, ayo mampir lho, baju ini biasa dipakai deh. Kipok-kipok iku lho, api ini murah. Cek, baju ini. Cek, kambi ini. Tiba-tiba Crazy Rich Surabaya cek. Makan sing murah ae po, duitku entek iki mangan. Susi teh. Lek gak Fish and Co ya apa Fish and Co? Ambil sing terakhir yuk. Apa mereka lihat foto itu mesti gini? Kok ini ku lapo mangap? Tipe ibu-ibu kalau marah. Sini. Lu tak omongi ya? Genah tah kelakuanmu kayak ngono iku. Aku iki dekem kon wilung ulan. Gede-gede kelakuanmu kayak ngini. Mentor tak gabil. Brandon di Angelo. Kini gak kon. Ini iki lho, aku gak gelem kon nungkono barengku kayak ngene lho. Apa wer sak ngono kene iku iso ilang. Merah, kuning, ijo ilang kabeh. Tipe ibu-ibu pada saat karantina cek. Dikandani, ojo lali ngombe vitamin. Lah bebe mbokmu iki kesel iku. Inget tau dewe ngono lho, inget tau dewe itu lho kayak badanmu. Ayo ikut mama olahraga. Kamu kuat. Hei, mari lah tuku panganan, kerasa kayak ku njaluk di segel. Bahaya lu tak omongin lu, bacaan WA makanya. Hoak tekondi, berita ini teko WA. Ika dari mama reku mesti kan nurut kok, mesti kaya ngono. Apa salahnya sih mek nurut? Ibu-ibu Surabaya di Atom cek. Iki pira iki? Ngene tok cek arahnya ngono pernik-pernik ilu. Buh cengli anjang ngiki, tak tinggal es. Pira? 50.000. Cepet ya. Sekebalan ini jempol kena ya, gak bisa, gak bisa. Mewek terus saya. Kau ini ngisi-ngisi mbakmu. Goling-goling saya ini. Mainan sakono kene gak tau digaitu deh. Mari mainan gak tau di lebok dengan tempat deh. Naik dalam rumah. Tipe tante sing ngegibah cek. Kayaknya gak akan sampai tak ceritain gak ada. Aku kurang ajar loh mbak aku. Sumban. Atau sampai kau mau ini dekem-dekem atau deket-deket mbak DM aneh. Hei. Menungso kayak ngono ya. Kau nois tak kandani kayak suwe ya. Wong mau kayak ngono dobel kabin jaluk di bok kemannya. Labrakan nih labrakan. Yowis lece sabar loh. Wong mau kayak ngono kubak doai. Wis gak usah diladenin. Tipe-tipe ibu-ibu Surabaya cek. Hei Ci, lu lek mau tuku cuan set iku nang aku wae. Ojo nang lan-lan bocing liar iku.
Lek aku lu mek ideal nang peu. Hei, wis gede lu ya. Tambah ganteng ae. Wis duwe iron. Belum ae. Oh, garang. Tak kenal lu mek anak e Meifang dah. Meifang, Meifang. Sing duwe toko emas nang Atom ku lho. Hei, ayo. Apa iku ta? Mangan-mangan, brunch, brunch. Ngali yo endel kuwi kene.